Iki ceritane nyang Magelang tapi lewat dalan liya. Sisane lewat Selo nek ora Kopeng, iki lewat Kali Urang sih. Ya seperti biasa nek mulih Magelang ya karo anak bojoku iki. Lewate aku Kleco iki, Kleco engko arah Kartosuro, terus Boyolali, terus Musuk. Mau nggawa jajan saka omah iki tak pangan ning pinggir dalan ning daerah Pasar Kleco karo Leren Stilu. Kartosuro ambil nganan, nek ngiri iki arah Jogja, iki arah Boyolali sing ambil nganan iki. Engko lurus terus ae ngantek tekan patung susu tumpah. Terus aku ketemu simpang siaga Boyolali kuwi njipuk sing arah Selo lurus terus. Saka exit tol iki ndelok kulon kok gununge anyak ketok ya muga-muga view-ne cerah apik terus Gunung Merapine engko ketok. Saiki wis tekan patung susu tumpah Boyolali. Ya aku ambil nganan. Jane nek ngiri ya iso lewat pasar Ngangkruk nek ora salah. Engko iso tembus Musuk. Tapi aku njikuk sing arah nganan iki engko terus njikuk sing arah Selo koyo neng perempatan ngono terus belok ngiri. Tekan simpang siaga Boyolali belok ngiri lurus terus aja ambil nganan, nek nganan kuwi arah Semarang Jakarta. Pokoke tengere nek patung kuda ning tengah dalan kuwi belok ngiri sithik terus lurus terus ae. Lah ngarep kuwi perapatan ambil sing belok kiri, pokoke nurut dalan iki wae engko njikuk sing arah Musuk.